Trong Bapak trong bundar buka siti. Trong Bapak trong bundar buka siti. Buka siti. Buka siti. Wis kaya Mbah Bau durung. Wis kaya Mbah Bau durung aku. Yo. Panalinganiro Luacaring ratri linenggak jangganiro Diring sang tresna jumena
duduk manyor-manyor Depati. Nggih, pripun Kakang Durna? Kula sampun sami budal. Lumarang wonten Mana Krendayana. Nggih, sampun. Sampun kuwatir Kurawa sedaya sampun budal. Nggih, syukur. Margi, niki pancen mundhi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara anggenipun badhe tapa wonten Wana Krendayana gayuh wahyu ning ratu. Nggih. Ning wong tapa niku laku prihatin. Kok dadak diawat-awati niku jenenge ora tapa. Niku jenenge ora laku prihatin. Pun to. Mang manut mawon. Lesmana nika bocah sing manja. Nika manja. Ning sajeke urip ora tau prihatin. Mula kudu diawat-awati. Yen ngono, yen ora bebaya apa-apa, Kurawa supaya padha sabiyantu pun. Pun monggo. Awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Depati. Oh nggih. Pun kula tak manut mawon monggo dipun awat-awati. Nggih, Depati. Katututan lamun mangsah prawira digdaya nanggono ngagawe kelol ira wang-wang rasa guyu wampleng kowe. Ngopo lali cakepane? Hooh. Surapopo. Iya, Surapopo. Walah dalah. Lagi wae mlebone Walas Krendayana. Mentang kowe ganti wong adeg kaya ndha. Siagi yo. Dasar kepara nyoto Kartomarma. Wah, keparat. Nungkak kromo jangkar kowe apa-apamu. Kowe mesti nganti wadya bolos gelar papan ora urung mesti mung bakal mbebudhek banyu bening. Wah, gedhe sujanamu. Ayo, minggira. Kowe aja ngalang-alangi. Ngerti yo? Aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning Alas Krendayana kene. Bali yo. Ora gelem bali tak babati wadya balamu. Ngerti yo? Aku ning ngene uga ngawat-awati anggir sombong nggone topo. Wah, nunggal karep. Mula wae kowe sumingkira, ngalao. Gelem sumingkir wis entek budine Setyaki. Babu arep ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapteng alis Kartomarma.
Surtayu iki Udawa. Biar.
Bajingan sapa iki? Udawa iki. Udawa. Sopo iki? Dol Magadi. Ngopo maju? Ngopo maju barang iki? Kuya. Giat no. Itu malu budalannya malu giat ya juga Mas. Gelut. Ya no. Ngantemo. Mut. Cambato. Ini tangan rumah sakit kiwa kuburan. Milio aja ndi. Loro-loro tibakno nyo. Mut. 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 Andi, ora loro ki. Biajikil. Biar yang cedan gue. Tidak nyonya gue mut. Sangu gaman. Oke, siap. Tak kepluk dasmu. Golek liyane. Biajikil, ampun nian gue. Tak bejo cengelmu. Nyo cengel. Golek liyane. Oke. Tak percaya gue. Liyane meneh. Iya. Cengolo iso ngampet iki kowe. Tembus dadane. Tamakno. Pas gini iki tor ngono tembus kaya kae. Mojel kowe. Sone nek nggawa pistol ki sing ana isine. Wah biaji kok tak ijeni apa iki mau? Ayo Kurawa sing durung maju. Sapa meneh? Pak E. Ya, oh ya cok, ora sok ngantem iki kaya ngono kuwi ya. Karo maratuwane iki sing apik. Ora kaya ngono kuwi. Kae ya sedulur-sedulurmu ora sudi. Nengane kowe iki. Iso endo saiki. Wah, lah iso ya. Tak rono. Maratuwa. Yo oi. Rawani aku ngantemi kae. Maratuwa kuwe. Titip ora? Aku titip banyak. Iki tulung kamplengno pisan. Yo. Wis sing kira aku ora kena dosane. Ngapunten nggih Pak Bolot. Lah aku ki ngapain? Aku kira kleru apa-apa kok. Mundur wae. Kurawa sing durung maju sapa kon tekan kene. Wis entek kok. Yo tak mundur yo. Beres. Gadingers kae mburi kae. Yo. Ndi meneh Kurawa sing durung maju kon tekan kene. Mungsuhe setiake. Ya
ya musuh Setyaki ya kalah. Arep mundur kok ketoke ora entuk gawe. Ya wis ora apa-apa mengko tak matur Kakang Durna Kurawa ayo do mundur. Do mundur kabeh kae genderane do digulungi. Do mundur mengko aku tak matur karo Kakang Durna kepiye. Sing asamun ngisep sepining Supono nanging putra nata ing Astina Sadra ing Saruja binangun tekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saruja Kusuma kapilar milar saking praja manjing wana Krendayana amangun tapa Sepong Semedi cedhakep saluku juga eling-eling nadyan Raden Lesmana putra Narendra nanging datan ati lampah prihatin mila dene nyawang tapa kaya datan manteng pangestine krana semua ajrih dhateng kawontenaning wana sekedap unjal uswa sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan sekedap nyumet ses parandening mangke saged nuwuhaken pangaribawa ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure dadak sakala praptaning Sang Pandya Brari Durga dewaning panggodha pangrencana anggugah denya tapa dadya gragapan Raden Lesmana wau Indriya mangu-mangungkung kandhuan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulasa mangkudyahu tama Tobat nganti gawe gagareng kayanganku Dandang Mangure jebul ana titah ingkang tapa ana Krendayana kene ora pangling iki ayah ulun Lesmana Mandra Kumara. Woi, iki nang alas kok eneng cewek. Ana wong wadon nek rupane kaya bulan boten ngertos kok. Yen ngaten bekti kula konjuk Eyang Betari. Ya tak tampa Lesmana. Banjur ana wigati apa dene jeneng kita tapa ana alas kene? Eyang Betari, gandeng kula niki anak ratu. Kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina. Nanging kula kedah tapa riyen. Kula kedah kadunungan pahyuning ratu mula nek sampean pancen dewa sing ampuh. Kula mangtulungi Eyang. Lah iya ya Lesmana.
Sejatine ulun wis presa apa kang mbok gayo kuwi aja semelang. Ulun bakal minangkani gayoke wahyuning keprabon. Neng iki ana syarate. Apa sekirane kowe sagol semono? Wonten srananipun. Lah srananipun menika menapa Eyang? Sranane ya kuwi rene besok bakal tumati perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Tak gayoke wahyuning keprabon nanging besok yen wis tumati perang, Lesmana kudu dadi mangsane para wadya baju barat. Piye sago apa ora? Eyang. Perang Bratayuda niku tasih dangu. Tur ya niku nggih dereng karuan le dadi nggih pun. Waton kula isa kedunungan wahyu keprabon kula sago. Kula sago yen benjang dados mangsane para baju barat. Tobat. Sumamu disekseni jagat sak isine. Yen pancen mengkono tunggunen sawetara tak munggah ning Kahyangan Suralaya tak gayoke wahyuning keprabon. Inggih matur sembah nuwun Eyang Betari Asih oleh wahyu. Samara pamoring sukma sirokma winaya ing sepi siwentolong ing kalbu Tobat nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngembang ngantariksa setya saking Kahyangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk karo cahya biru maya-maya mongko cahyane sumunar. Nanging lek ora mblerang iki wujude apa? Lan yen pancen kita bisa tata jalma mara gage, kita waleo. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun Pukulun Pandya Betari Durga. Lho. Kita wis ngerti marang ulun. Inggih, kula sampun uninga dhateng paduka Pukulun sembah pangabekti kula kunjuk. Tobat ya tak tampa ndadekke bombong tias ulun. Banjur prasaja wae. Kita kuwi sapa? Inggih. Wale-wale menapa kula menika utusanipun Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Cakraning Rat Pukulun. Tobat kita Wahyu Cakraning Rat. Inggih. Yen menapa bener kowe wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu kasinggihan mekaten. Malah kalenggan menika sampun titiwancinipun kula kedah mandhaping Marcapada. Badhe ngupadi panitisan kula. Tobat ayo iki sing tak goleki. Tobat Pasang Yogya katujuh inu. Cakraning Rat. Nanti tarewang aku bakal sowan ing Kahyangan sejatine aku mung bakal nyuwun wahyu Cakraning Rat. Tasuwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana. Mula ning nyatane saiki malah ketemu ana kene kowe manuta.
Panuta tak suwun supaya gelem ngomongi marang putu kula semana Pukulun. Nyuwun pangapunten. Paduka menika dewa. Mestinipun sampun puna dhateng pernatan bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten. Nanging kula kaparingan purba wasisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula. Momong dhateng jagatipun titah Marcapada. Monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah, yekti boten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe babar angkara gung. Nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh, saekti badhe ambabar katentremaning jana luka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula boten saged minangkani ingkang dados panyuwunan Paduka Pukulun. Bae. Batu-batu ngandhar-andharang dedungkut. Kakean gunem sing tanpa guna cakraning rat. Yen kowe ora gelem ngomongi putu kula semana apa kelakon tak rada paripeksa. Yen kersa Paduka mekaten, monggo yen saged. Wah, tak lakon rada paripeksa tenan kowe Wahyu. Nama Sidam ingkang nedeng sedakep saluku juga Mahasing Asamun ngisep-sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon muleng ciptamu muhung angesti marang apa kang kita gayuh kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nadi marang jeneng kita. Kula nedya njajal ngomongi marang jagat kita, nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun, banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegungake dupeh dadi putra Nalindra Binathara. Seneng ngendhak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita, kang mengkono bakal ulun todhi. Ulun nedya mapanana jagat kita nanging eling-elingan kabeh pitungkas ulun ya ger Samba. Nonggonku ninggal kasatriyan parang Garuda. Nglakoni apa tapana kene? Lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumleng ana ing karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding wahyu cakrane ngat. Nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku tapa wae ladalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadongan wahyuning ratu. Lah iki bakal pinardawa kamulyane Samba tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Muswa Jawa. Bakal saya moncer, bakal hanjaying bawana uripe Samba. Dasar aku saiki wis kedunungan wahyu ning ratu, mesti wae aku uga kasinuhan kadigdayan linuwih. Dasare aku ya bagus
Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah. Iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kadunungan wahyu. Bakal kajen aku bakal kondang Kajana Priya. Raden Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pratandha Samba ora kuat kadunungan wahyu cakraning rat ulun. Ulun uwal saka jagatmu Samba. Sang Wahyu. Mati aku. Saya dalu aras api ora sorot lintang kangku madhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning puspita
karenggiwan putyanira sang Wijawara grengeng lera swaraning madu branta manungsung sarining kembang iler-iler tandure Sireping sang wangrangka gumantos ing dalu jroning rati dereng wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Pertanggapati kang jemedhul saking Brangwetan nadyan kelingan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasang kamantian dewasane nang wau kawusa wancir wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak menda tete kalaba sumawer cita anggara rekata Buddha Maesara Spati mintuna eka twi catura panca cacapta astana dasa Goro goreng jagating pakliran saiki namung rumati mijilira warpat puna kawan Kelurahan Semar Garing Petruk semauna Kelurahan Bagong ingkang sami gegojekan madyaning ora rombo alon arire
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Petruk di channel Dalang Seno. Ya iki karang yo kepiye ya. Ora sida kepiye-kepiye bengi iki kelakon sowan ana ing padukuhan inggih menika Sampangan Mantuk Mbaturetno. Mbaturetno Banguntapan Bantul. Ya iki bareng sak kanca-kanca warga leres karo aku nggawa gali barang iki mau neng iso rasa diperdulikan ora apa-apa. Ya karang ya kaya ngene iki Petruk iki isih kret mau ya meng klora kleru karang ya kepiye ya tesih dalam tahap pembelajaran. Nah kon ada-ada wae iso lali cakepan kok diubang-ubangke mubeng rono mubeng rene. Ya nyuwun pangapunten karang ya wis kaya ngene iki Petruk Kantrong bolong saking Sedayu. Ya ora ding aku sok ning sewon kok. Ora aku di Sedayu jan. Wah aku sekarang yo kepiye to? Sedayu. Yono lho. Sewon lho piye? Sedayu bali Sedayu meneh jego kikirikku. Ayo padha wae mulai meneh aku nang sewon. Aku iki tuku kirik wegah dijegoki kok. Dek kapan kae iki aku ngumbahi motor kirikku melu ngancani. Ana cah cilik mlaku wis doyak e. Lah aku sing tratapan to. Nek kirikku dicekel terus disengsu ora. Lar nganu masakake aku sapa muni enak mau. Jenengan Bu, nggo benjang tumbas kalih kula. Aku durung tau sak jege urip durung tau ngicipi apa kuwi sing iki. Durung tau aku garang. Mesakake aku karo kirike mesakake ning isok tak tapuki mergo njegoki wong kuwi mau. Bengi-bengi tanggane lewat, "Lho Mas, ngono aku ya nggih, Mbah, monggo." Jegok kok iye. Lah kon mlebu tak kandang jokan pian. Mesakake aku. Apa iki? Apa iki? Layang kangen, Bu. Waduh. Kula nuwun Mbak Petruk. Lho. Kok Mbak? Kula nuwun Mbak Petruk, Mbak Bagong. Wah, sekedap niki Bagonge tesih lagi OTW mriki. Kula Mbak Nafisa badhe nyumbang lagu Rondo Kempling. Oh nggih, mengki dipun pinangkani. Karo nyeluk Kang Gareng karo Dik Kang Gareng karo Dik Bagong. Ha iya. Neng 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 nong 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 wis bangun tenan to wisan to. Karang yo aku gur sinau neng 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 nong nong kuwi 3 sasi lho iki. Neng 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 nong nong nong. Neng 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 nong nong nong. Kurang seru ndul. Ora ndak kualat aku mboten Ding, mboten guyon. Neng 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 nong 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 nong. Neng neng nong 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 neng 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 nong nong nong. Ya tanggap ing sasmita. Neng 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 nong nong nong. Sung lho balene pisan meneh men gaul. Neng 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 nong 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 sung. Apik to? Apik aku seneng kok nek ngene-ngene iki. Neng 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 nong nong nong. Wah wis ora. Wis ra apa jenenge? Wis ora spell karo aku pisan. Wis ora chemistry-ne iki wis ora terbangun. Wis dipedhot ya. Neng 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 nong nong nong. Nah, lega nek wis kaya ngono kuwi. Ya aku meng neng neng nong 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 kuwi Kang Gareng teko dhewe kok. Tenan. Wis rasa nganggo tembang kok lak Kang Gareng klotak wis genarene kuwi berarti. Neng nek ora nganggo lagu-lagu kuwi ora gayeng. Neng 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 nong nong nong. Ayo karang ya kepiye to? Les. Lah aku meng arep ngeles kok.
lesung jumenglung struwe bal-imbalan lesung jumenglung manakar mandan kata isa jroning pan bisa tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok tung tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok. Lesung jumenglung suwi bal-imbalan lesung jumenglung manakar mangungkung kumandang harta isa jroning pakisan tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok tung tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek Lesung jumeng glung sru imbal-imbal. Lesung jumeng. apa Gong Ya aku ki mau ki lagu saka band Padi. Ngomongke pari to iki mau. iya piye Kang Gareng karo Bagong kabare sehat Aku ya sehat-sehat wae ning ya tetep tekle kene ya. Ning sehat aku. iya Bagong kepiye Bagong Sehat aku. Aku pirang-pirang dina iki nganu apa jenenge acara. acara Acara apa Gong aku ki saka tanggal 14, 15, 16, 17 ke nang kampus terus tekan malam. oh ngopo kuwi TA no. wah kuwi andang TA Gong Tegese iki membantu TA iki lho, ora kok aku terus TA ki ora. TA ya Ngono. Sakane teka ayo padha madang. Sakane teka dalange Ramadan. Wetengku wis perih yo diteri nang kene. Tok sek tok tok glung tok tok sek tok glung tok glung tok. ngopo Gong Ora apa-apa nyanyi to. Padake. nyanyi apa Sega. Padha to mau pari saiki wis dadi sega. Padha jane mingan. heeh Sesuke meneh dadi kuwi mau. Aja jadi sebut ki kono kuwi ora apik. heeh ngopo Gong kok kowe kok ketoke mau bengi ki mulih kok bengi banget ki Ha ya kadang ya ana alangan ning dalan ki. Saiki jenenge cah enom to. kepiye Jenenge cah enom saiki ki lak ya nek duwe motor ki lak medu tatik to. heeh Nah, aku ki ya men gaul ngono lho, mosok ya numpak motor kurang gaul ki ya serasip no. sapa mau muni dol wae mau sesuk arep tak dol kan Aja aku ndak seneni mamah. heeh Ya terus kuwi. Lah kok pas operasi lah ya tertahan motorku. motormu ki ditahan Gong Heeh. Ditahan ki paling 5 menit terus aku kon mlebu dijak jagongan karo ngopi. oh lah terus Ya kudune ki aku ki ditahan motore ditahan kon melengkapi. Kon masangi spion, kon masangi plat. iya Ha ning mar dijak jagongan karo ngopi kok. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.